Kae arep nanggap nyong dulure. Men mandan grengseng ngene. Kelawar kon munggah. Kayang apa gudrile ya kena. Ngene kamsane Mas. Mas Gareng oleh jodohan tuntut kaya mimilan mintuno nganti kaken-kaken ini tekan puputing Yuswo. Allahumma amin ya dia keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin amin rabbal alamin. Men kon udan ket mau panas banget alat sotinya tutupi plastik niku go anes-anes go tambah asal war-war asmane Bapak Haji Suwito. Suwito. Ya, wong gue anggar hurufe gue asmane hurufe limang suku kata insya Allah wonge sukses. Contoh nih. Haji Suwito lima. Nah. Oma Irama lima. Nah. Sumedi Kasum lima. Elvi Sukesih lima. Ya. Ike Nurjanah lima. Ari Suwito sih. Reni Jayusman 5 Titik Sandora 5 bahasa kowe kan dower rodok kembrondo ya sing bakal ya ora apa-apa ngapa ya disyukuri mong kowe genanu paringane tenger sekang ora ya ya sing bakal ndongaken sewise barang kali piye sing kagungan dalem aduh apes baliane aduh sebel puyenge digangsaraken rezekine panjangaken yuswane. Allahumma amin. Pengantene putri ke ibu guru. Oh Bu Siti. Pengantan putrine. Iya semane Siti. Iya. Siti Miatun, Siti Miatun. Supriyanto. Oh papat Mas, Mas Supriyanto. Kan 5. Ya iya. Oke kepribadian tak kutip nganti tekan 5. Guru, Bapak Karsudi rombongan Joko Cilacap. Hutan-hutan dilakoni. Mas Kuswanto barang ya. Ya rombongan rawuh kabeh. Oh ya wis. Gelang alite pinangkani ya. Angger kae. Dek Tarti saka Banyumas Jumeneng alias ngadeg alias berdiri. Ngadeg komplit ngejejer ngejejeng. Ngececeng ngececeng ini kaya apa lah ngececeng gue lurus wer jalan lurus wer jalan ngececeng sugeng dalu Mbak Tarti sugeng dalu kowe udan-udan nyalang Tarti pateng ya mas seneng aku
hutan kowe rasane padang wulan. Ya kowe padang nyong kowe mlebiti kowe cara girine dilibetek ana trepunge. Barangan kowe. Padati katuran panjang nyekar lagunipun gelang alit. Ya, gelang alit. Nantas. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Wong ayu suarane kepenak. Padahal ada malah gelengna bae. Ora masalah suarane kepenak, yayine ayu, kowe sebabe dare kowe darter apa dene teratur ora kaya kowe apa-apa dipangan. Teratur kepriwe? Mangane sing ada ngemuleng. Terus bangsane? Gamping bangsane. Ana gamping-gamping dipangan. Sudar kon ngadeg wis ngadeg sampe. Dan tuntun dituntun gitu. Rupat. Wah, kada dhuwur. Kedengaran ngedeter-ngedeter kaya wong sawang tereng. Kedengaran kaya cacing kepanasan. Selamat malam Mang Masugar. Engko disit kok ngadeg sedelak. Ngadeg wis sedelak. Selamat malam Mas Sudar. Selamat malam. Yang suara iki den mendadak. Tapi sayang jenengmu kok mung sapa jenenge sapa nun? Sudar. Sudar sono. Mung papat ora genep 5. Ya Mas. Ye. Sing paling apik sono ne. Sono. Sono alias Atu. Ya udu aku sono ya udu. Kok pengin jeneng sing apik wong Indonesia ki artis-artis ana sing wonge siji jenenge loro. Apa? Wonge siji jenenge loro. Apa ya, Dar? Nia dan Niati. Nia. Jenengane loro. Nia dan Niati. Ahmad dan I. Ahmad Dani. Iya. Itakus Samawati. Kus karo Wati kok jeneng Sudar sono. Iku ya Sudar karo sono loro lah. Kurang kepriwe ya mulane Sudar apa-apa pinter. Orang nggo sama. Tapi kan Sudar wonge pinter kok. Kepriwe wong kena ketua rumpun. Oh, pinter. Pancen kowe pinter sukses jajal Dar. Apa? Kowe kan tahu nderekaken dalang dino. Iya. Jajal suarane buta dalang dino kaya apa? Yang kok. Ora wis ayo langsung. Aku sing agi uru mengkut. Aku sing nambahi gak kuatir. Kok ora iso bote perentan lah. Ini kan yang nambahi. Tapi Sudarmo dan. Ya kowe, kedecengan kaya cacing kepanasan. Apa ngapa cacing kaya ginjel. Sak deringe pun ngaturaken sugeng dalu langkung rumiyin kagem ingkang hamang kugati. Nggih. Menika ngawontenaken tasakuran. Mantep banget ya. Tasakuran. Bojani carane. Menika bojani ingkang putra ingkang sampun kanikahaken nalika tanggal setunggal. Tanggal 1 April. April. Desane grumbule Ngulakawu Mergawati. Nggih. Ngulakawu. Ngulakawu. Kula nderek detungo. Mugi-mugi pinangan dan kekalih segitu menggiakan keluarga ingkang harmonis, keluarga ingkang bahagia dan sejahtera, keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah dunia fal akhirat. Pokoknya kayak Sudar lah ya Dar. Sudar kayak itu harmonis karo bojo sing anyar. Iki aslimu nang ndi Dar? Bogor. Waduh. Bogor Jawa Barat apa? Entuk wong Bogor. Kali Bogor apa Bogor Jawa Barat? Bogor Jawa Barat. Citayam. Berarti bahasa Sunda pinter ya. Yo, yo ngono nemen kana nembe anyar. Ora kala-kala nyang bojone loro Sudar ndereni. Nek pancen wong Bogor siki pidato karo para rawu luk salam nganggo bahasa Sunda. Pinter Sudar. Yang wingi lagi pelajaran bahasa Sunda ora mangkat selah. Ngomong nang kana nembe ro ngedan kon bahasa Sunda. Wong ngena wingi aku kan kayak gitu war paring nang Bogor yang mang warung ya kaya perlu warung warung paring warung ini orang perlu orang perlu warung orang ya perlu apa ya warung warung kita nih paring warung lah nyong ngomong tes madang kan ya maring warung kan kena golet cuci mulut cara temen gue gede nih lah gue nongkono nyong golet takon gedang neng ayah gandul ya nu bager boboh nu bager orang si datuk tuku golet maring dana maning mang ya nu bager lunga si dana golet golet turan temu takon bager siapa anggar bager cara gue dewek apik walah bager ngena gue dewek ala banget apa nang kene sarang gandul gue gandul gue beda sarang kana karo kene apa tahu cara kana tahu gandul tapang nyandaken tahu kae jotna sedang wor eta cokotken kendang ngana cokot anger cokot harus sungga digegel tah digegel jajan nur kena ngadeg ya kenal anger jodohin nur nembe mantep ya nur si nur berdirilah ada bubuk nur
sing meking turu apa ora? Enggak mungkin. Bar, takon bar. Oh, sudah dilanjut-lanjut selamaran ke kemerintah. Sinur jane ayu apa ora kayak gitu. Ya aku mau takon dhewe ngono. Apa? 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 Ayu apa ora? Ayu, ayu. Dimak. Dimak dirata-rata. Nah, rasa kan? Rasa apa ora? Bunyong burung kena lu. Nanggo diusap nanggo perasaan. Nah. Halus apa ora? Ayo apora dah. Halus apora. Takoni gak kepan kayak bong sawan celeng. Nah, sawane nyung celenge kowak. Wah, jadi kepan kenal orang Mbak Nur sudah kan. Cekel tangannya ya kena Sudar Nur, cekel. Cekel tangannya. Nah. Rasanya kayak apa? Kanyel-kanyel apa? Kinyel-kinyel. Ini rasanya mas. Gini. Wah, gedok wis deg-degan ora ka. Ora oleh gemberengan. Kakak jenar bisa dikipat nang kaya jajang. Kowe malah kaya kemalo kinjeng gebuk. Ya men. Jenar kaya ngedesa apa? Kayake urip lah ngene bang sing apik-apik sedela pada mati. Oh iya iya bener. Mak mripat ora masalah lah ya. Ra. Umpama kepengin tuku mripat maring pasar. Justru malah wong sing ora nanam mripate kuwi kena anti culik. Wis. Suruh ora bingung nganti dinikmati ya, Dar. Sik umpamane kaya gitu ya. Ya bener. Umpamane anak culik teka. Anak culik teka. Wis serombongan diangkut kabeh anak Tario, anak Andi, anak begitu diduna Tario ditiliki mripate anak. Ginjale anak mripate anak jiyot. Ya. Andi ditiliki anak pripate anak ginjal anak jiot lakon mi banyong keri dewek dunak tiliki ginjal anak pripate ora ana lah sok 16 ginjale besora ana kok kowe ginjale pesti dal lah ora kuwi apa-apa ora ana wong polo wis lak au teke kene mengendi gane ora ana pandeng sinur ya kene dal lah pandeng kata pelajaran. Wah, nyawang. Kon nyawang tak pelajaran ya, Dar. Ada nyawang sipon bae. Sipone sapa? Dar, gulu pedot ya, Dar. Gulu pedot. Siti arane pasenan ing watu kapate liyana ing pinggir lagi ketemu aku wis koso nafsu deli sing kaya kelangan selane Thank you.
Satria Bingawa. Suarane sing kuat ya Nur. Ora kuat potongan. Aja mame aja cerobok. Aja marah. Ora bareng-bareng mangane orang-orang. Dar. Dud. Ana pundutan saka penggemar Tanasri, nggih, Idam Sari, Bapak Sumati ya ngono kuwi. Jadi kowe kon bowo, engko langsung nembang sisan. Idam Sari, Dar. Ngono apa pun apa apa. Iki kudu. Dar. Saudara ngerbawa mesti jos. Suarane cetak las-lasan. Nanggone apa, Dar? Nanggone pelok. Kaya pelok bem, pelok barang. Dandang gula, pelok. Dandang gula semut. Larasipun pelok. Pelok, larasip pelok. Pelok. Umpami badhe Dar ngomong monggo lawuh tempe. Digigisan, ada digigisan apa nembang. Ya bawani, Dar. Ringgit purwa. Ringgit purwa. Layang kulit. Eng celu puniki. Layang kulit di malam hari ini. Ang lalipor mring poro. Sutresno. Kepane spontan menghibur kepada warga. Debate nang kono sudar. Ing margawati sami margawati Bapak Sutrisno main margawati ya ra kunjung wajah blarung-blarung mikir ya. Wagi mikir ora tau mikir. Kalau mikir kepingin orang lucek bae ora. Pada gembelengan bae lah kayak layangan pedot. Sing anteng nang apa? Ya. Genira. Ang lalipo. Bapak Hadi dalu puniki. Hadi gambang. Ibane ireng. Mangga sih telepon. Nene nene nene. Ingkang kagungan karsa. Sembelengan bae maksude. Sembelengan. Diseret nang kene nang kuwe kok kaya provokan. Yo. Bojani sa. Kang putra kang nembe krama. Utek kena ditiru ya. Heeh. Mas Supriyanto, Boyako. Ya. Eng nalika tanggal 1 April. April. Nonen. Dalu niki tasan. Sudar sae nggih. Sae. Monggo kula rawuh ingkang
kagungan utang-utang. Nggih. Mangke sik nyuwun bapak. Mau tangan nyuwun mari ahli waris nggih sae nggih. Nggih. Monggo sami kepenghormatan terakhir kita karep. Kon diangkat nae teh tong nambah dosa. Ngo gari nyucuk bun-bunanmu. Ya dar lanjut ngidam sari dar. Idam sari. Lagu menika katur dengan tepian Bapak Danasri, Bapak Smedi yang sepupu lo dan penggemar-penggemar sana cikgu Sugeng dalu, sugeng kumon, sugeng ingat. Yeah, dude. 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 Yeah, dude.
Bisa ngerogoh apa isinya di dalam pop. Lagu rock kudu bisa ngerogoh isinya yang rock. Ya cukup orang. Sudah sudah cukup lagu kaki ya isi semacamnya lagu ini jam sari anggi orang-orang dar mana pundutan kau kau memuda apa delusi di Bulan, Mbak Wati monggo, Mbak Wati yang dari Kolak lagu pamungkas iki pemuda sing wingi nonton aku. Durung diparingi lakon. Kilak peyek ya. Lagi pamungkas saiki anggi orang-orang sik cecel teng apa pinangane ya orang-orang. Sudah diapit. Ya Wati, Bulan, Dusan, Dusi. Yo. Ong jogge. Orok-orok sing lemu nang tengah sing lemu dari Bu Gede nang sisi ngendi kayak gue tadi main ramen kayaknya maning kono ngelotok no tekan ngono red ngono ya anggi orang-orang dah Thank you.
Lagu Pamungkas Mas. Lagun pol-pola Mas Kareng. Keripik gedang, keripik pelo. Sedikit gedang, watone roto, pramilo menika monggo. Angsalipun sowan panjenengan mbok kowe wonten krenta. Krentanipun atur nuwun agunging samudra pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minangkane pundutane para penggemar iwak peyot. Sapa bayang apa digarap. Bebas. Oh,
tong cukup le seneng. Ojo kelatu kurang prayoga saiki bali marang Magelaran. Wangune kiramane kok Kang Bawur nggawa apa kae. Iya pancen ayo nyelas pantes didiliki pariwisata jajal kaya ngapa ana rembug apa jane. Prayitno es munira mus ambali Mulatono lintang Bimo suci onondaruni pewangi onodibulang alang aja lagi tak samang malah kaya si Bawur garing metruk wis pada kumpul ono ngarepane aku Bawur iya manyung wis nangkene ngira mane ngiki ya ini
sawise ke pada kumpul katon lekwe pada laras bedigas aku dadi wong suar mangsa bumbung ning aku rada kaget bawor. Iya mak, lah kok malah gawa anakku ya di musik semoro diwo ki kena ngapa dimu lho kok tadi gumlet tak tanpa tenaga kaya ngene bawor anu kena ngapa kang. Lho kena ngapa kang bawor. Loh ramane nyong siki arep cerita purwa madya tekaning wasana aja kaget mak. Lalu kepiye nalikane nyong diperintah nang rika konunggoni adiku Semara Dewa sing nembe beda di manten karo Tila Mesari bener ning bendo growong. Iya lanjur sebulannya nasing seneng karo Tila Mesari ya kuwi ratu sekang mega sumirat jenengane Prabu Bandowo sing kekanten karo Danyang Drona sing pungkasane seneng karo Tila Mesari tekalang-alangi aku karo Semara Dewa karo Darantarja pungkasane nesu dadi peperangan. Lah diku Semara Dewa ke Taman Haji Gundolo geni kaya kirmuk keseng dadi arem kiye wis mati anakmu mak. Anakku mati Semara Dewa lah ku anak lakon sing kaya kiye Semara Dewa Semara Dewa. Kopi keblosok-blosok Sukono sarap kesawane wong kang Sukerto tukano tekani ngasegoro kidu pucekno teguh yuwono selamat. Lakang mangkana ku Semara Dewa kuwi nembe bae dadi manten durung genep sasasi. Lah kok dadi panggodane kaya kiye bawor.
Tenang apa aku semarati wale sama kaning mati diobong koyong ini bawor kudu kepiye bawor udah sabar mas kau anak lelakon kaya kie bawor bawor kepiye udah kaya kue mami. Ojo turu sore kaki ana diwa lang-lang ajeget nyangkinge bokor kencanane isine donga tetulak yo iku bagian nipun wong melek sabar narimo lembarang anak lakon singa yake terus kepiye bawur jajal kepriwe jajal lukang mokor semoro diwanangku sing tak tersenani luko temekaning pati lah genanyong bingung sekang bingung mulane tegal bali maringene anana bae si Semara lah. Oh alah, Semara Dewa. Ujarku ganu dong ijab tuli sajene pepek. Lah kok malah dadi kaya kiye. Oh alah, Semara Dewa. Lah, keprime kang bawor nang. Apa rika ora tenggo ning awat-awati gunulmu. Nyong ngene awat-awati mbok toeh nyawa paribasane. Ning ngena apes. Adiku Semara Dewa. Diobong ngawaji gundala geni lah keseng tadi arang kaya kepriwe kaya mah aku bingung ora bisa ngomong bawor lah apa yang bane kaya anakku mati temenan arep jaluk tulung karo sapa mau Semar lu kaya malah doro bisa geni bawor wadah darah bisa geni selamat kaya mana rupa condero sasi nadi bumi buddha sasa doro ning medhi sarawu panjenengan kados dene kula siniram tirta amarta wansi gagat rahina ndoro wisanggeni ngaturaken sugeng rawuh sungkem kula katur panjenengan din wah Semar wis tak tampa tiba sepadha-padha kula tampi arep wisanggeni ngaturaken bekti bawor wis tak tampa nggih ndarane anu ndara wisanggeni ano kula ngaturaken sembah garing iya tak tampa nggih kula nggih ngaturaken bekti ndoro wisanggeni katro wis tak tampa pengestuku tampanana ya tro
kula tampi dadosaken jimat. Ya. Kayang bruntis temen nang ngomong Petruk, Petruk. Oh. Giliran maring nyong reng. Apa-apane kok pilih kasih. Tomlang namling jumang dinding sore. Ana wong dia mesti beres. Nembe buru kledang-kledange benyong wis bombong. Nembe mambu minyak wangi netok benyong wis bombong. Ndoro wisan gini wonten kedadosan ingkang kados mekaten kados undi Den? Wah Semar rasa bingung. Kaya dudu Semar. Tegese menungso ki menangen budidaya tur gegayuh. Kasembadan ora kasembadan ki gumantung laksitaning kodrat. Menungso ora kena lokro, menungso ora kena kendo, anane mung budidaya. Mati urip kabeh ana sing gawe. Maune ora ana dadi ana, sawise ana balik meneh marang ora ana. Leres ndulu wisan kene leres ning kok ganjel wonten ing ati kula. Menawi pancen kapara saestu anang kula semoro diwa niko sampun titi wahya ning kula mongso pejah. Kula mboten bakal gundili Den. Ning kok pejahipun anak kula kok ganjil wonten ing ati kula. Ya jalaran ganjel jalaran iki pancen kaya-kaya durung kinodrat yen to semoro diwa ki temekane ing lena. Mulane wis bareng-bareng donga. Semoro diwa ketaman aji Gundala Geni. Ratu saka negara Mega Sumirat Prabu Bandawa pancen ampuh. Mulane arep tambani dening aku, arep digoyong ngopo aku jenengane ra Wisanggeni. Aku diwa duweni wisaning geni. Tegrayang lawan epek-epekanku gere mancen. Semoro diwa durung titi wahyane kula mongso mati. Mari. Mo Semar monggo Den. Kula pasrah panjenengan dulu Wisanggeni. Sumangga. Mugi-mugi sakit waluyo jati. Apa? Udah, moga-moga bisa mari. Kocap kacarito, Wisanggeni ki dewa penutup. Radin Wisanggeni, Yoling Sanggeni. Kenapa diarani Wisanggeni jalaran kedunungan wisaning Ageni, wisane Bathara Brahma. Nalika semana Wisanggeni bakal miturungi dengan alian Semara Dewa. Den grayang ngeragane pulih marang asale waluya jati, jati satemah nirmala. Oh ala bobong Semara Dewa mari. Ana daruani bawani. Ana diwulang alang ajaga. Kaya dene lumaku wanci wengi kepapak obor sewu biar padang penggali kula manah kula sampun bombong manah kula sampun.
Jadane bocah kiye mantap Maria. Lah tujune nyong siki mau ora maring kedokteran. Ngantisipasi mbok nganti ana apa-apa. Ga maring sit ya medika. Cek kok opong cok. Sekepetake kang garing. Lah kena, kepriye-priye kena ati. Yelah, barangan ada wisang geni digerayang ada wisaning geni bedudut wisaning geni sing manggo nang Semara tiba pulih ngasal jan balik kaya maune maning orana cecel-cecele sepira-pira kok anjing Romo kulo nyuwun pitulungan jalanan garwo kulo tilam sari badi dipun pergunjakalan Prabu Pandhawa aku wis ngerti Semara Dewa aku wis ngerti. Wong tua kaya ngapa mikirna bingungi nganak. Nah, wong sing jenengane anak sempalaning jiwa. Ngerti bojone arep direbut ya nyong ora trima. Ngono.